Ora taya. Beda wong. Mulih ora? Mulih ora? Ngayal kandang. Antem bae. Kono. Yar we. Pres. Yar. Nah, mendonang to ngece kok kowe. Ngece kok. Bangkeme rung. Mbok mau nek cangkeme. Udah wae nek cangkem pres wae. Nah, tupak nang kowe. Nah, kowe. Amuk-amukan pokoke. Oi, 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 oi. Ayo kirongi. Kirangi. Oi, oi, oi. Mulih ra kowe. Pragote diwaneni. Ayo. Iya. Ngayal kan. Ngayal kan. Pres. Nah, kowe tupak raine. Ah, dilumahke. Nah. Jejeri lemah wae. Togok yen malegak legok trembilung kang sara weta wah arca manik jati ning alam jagat kang tinudingkok wonten dawuh ora pati ndugamana jebul aku nggone ditimbali dening Ratu Gustimu Prabu Jaya Murcita. Aku kinantinan Nawala Prapta ning Kasatren Madukara tinemune apa? Kowe ngerti ora? Isine layang apa? Lha kula mboten ngertos wong kula namung abdi kok. Sing kudune prisa niku ora panjenengan. Panjenengan niku patih, mongko patih Prabu Jaya Murcita ing Plongkowati panjenengan. Kinantenan Nawala kok nganti ora ngerti niku saking dene panjenengan. Sumurwa. Jebul tinemune Ratu Gustiku Prabu Jaya Murcita gandrung-gandrung kapirang. Kapandhuk beda ring katresnan. Kumacel wanyedi marang garwaning Raden Janaka Dewi Wara Sembadra. Apa ora edan? Sing edan. Lho, Sanata Prabu Jaya Murcita. Wah, ing atase aku ki patih diloropake ning juranging kasangsaran. Aku wirang kok, aku patih kok. Supaya boyong marang garwane Raden Janaka moko kowe tak kandhani. Wara Sembadra kowe wis wewek waja Sabta Candraetung klungguhan dina sak mengko iki. Terus sampeyan tekan rika wau ketemu kali sinten? Ketemu Raden Janaka pun mangaturke layange. Wis diwaos karo Raden Janaka. Wis wangsulane Raden Janaka. Raden Janaka ora wangsulan karo aku. Lho. Lah sing wangsulan Kadange Wara Sembadra Nalendra Mandura Prabu Baladewa kok. Wah, parat. Suarane kememat kaya mergem jimat kaya wani ndilat wis abang mecah sigligen. Ngobong kuping, nepak jojo. Ngembe karo Jayalengkara. Ora ngerti ridaning Pati Jayalengkara, ora ngerti kondanging Pati Jayalengkara. Sak kondang-kondang sampeyan iku teng tanah Jawa urung kondang. Lho kandhani. Nek sampeyan ajeng ngerti Kakang Sembadra sing jeneng Prabu Baladewa niku sak tanah Jawa niku galak dhewe Prabu Baladewa. ora ana ratu Sing ngungkuli galake. nggih ming Prabu Baladewa. nek sampeyan terus lewangsulan dheweke nantang karo aku tak jak metu jaba. Oh, padha karo sampeyan Nyidam Bandosa. niku Tenan. ampun Mang sepelekke. sing jeneng Baladewa niku digdaya Sekti kalintang jayaning perang. tinatah Mendat Jinara menter. sinuduk Putung timumbak bengkong. gadhahi pusaka loro jenenge Kiai Nenggala karo Kiai Alugara. niku tamake Gunung Jugruk segara asap
Nek ming wujude sampean Lolo Nenggala mesti almarhum Baladewa kuwi, Baladewa niku. Baladewa niku. Wis kebaca tak tantang. Mundur isin. Tak tandingane kaya ngopo kritane Baladewa ora bakal mundur jang agok. Oh, sampean wani karo Baladewa. Napa sing kula omongke? Bakale Mumusi. Wong sak tanah Jawa niku kabeh do wedi kabeh kalih Prabu Baladewa. aja meneh Kok sampeyan sing kurang gawean niku Ratu Gusti sampeyan Prabu Jaya Murcita. Okeh Wong wedok ayu kok senengane arep lamar bojone wong. napa pancen ten negara Plongkowati niku Sudah jadi tradisi. kok senengane Bebeda bojone wong. apa wong Plongkowati Kurang wong wedok lah niku kudune sampeyan ngelingke karo Prabu Jaya Murcita. aja nganti Keseluruh dalan buntu. mergane niku Ratu Gusti Sampeyan nek antos ngat kedadian kaya ngeten iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tantang-tantangan. niku tenan teng mriko wau enten sinten mawon sak ngarepe Prabu Baladewa ana Ratu Ireng Cemani lah niku adine Baladewa jenenge Prabu Kresna Ratu Dwarawati. lho kok kowe apal oh kula niku arep wis tuwa ning wis wareg mangan Gempalaning jagat, legiasining kahanan, wis pengalaman dolan kula ora ming teng negara Plongkowati. ning pun tekan Pundi-pundi dadi kula ratu sak nusa Jawa niku tepung kabeh klebu Prabu Kresna. oh ya ampuh banget ngungkuli Baladewa ming galake pancen galak Baladewa nek ampuhe isih ampuh Kresna. mergo duwe pusaka Senjata cakra, senjata cakra nggih wujude kaya gir becak, taleni rantai, niku nek senjata cakra niku landhepe pitung penyukur, dadi tukang cukur cacahe pitu kelumpuke kabeh niku landhep banget. rambut kowe Rantas apa meneh duit kok duit niku tenan duwe pusaka jenenge Kiai Kesawa, ditehke tenggen kancing gelung. nek disenggol Prabu Kresna Prabu Kresna iso wujud buta gedhe banget. nek ajeng prisa buta sing disimping teng Pinggir dhewe nika walikane Prabu Kresna nek pas nesu nika nek ajeng ditokke tambah 500. lambemu ora Abote ayo Kresna kuwi Kresna niku Kresna niku duwe pusaka jenenge kaca paesan, niku ampuhe padha karo kaca gedhong. wamplong modal ora kaca paesan niku iso dienggo nonton Lelakon sadurunge winarah. niku Tenan. dadi sampeyan iso dingerteni Pati uripe sampeyan iku mapane teng pundi? ditonton nganggo Kaca paesan, didelok nganggo kaca paesan. nek wis konangan Ming karinggi tesi. niku Kaca paesan. Kresna kuwi Kresna niku Kresna niku liyane wonten sinten mawon neng burine Janaka ana ratu klemek-klemek kakangne Janaka Ratu Ngamarta jenenge Siung Wanara apa ya, Kak? Puntadewa niku ratu Klemak-klemek ora tau perang ora tau maju teng pabaratan ora tau nesu nek wis nesu gilani duwe pusaka jenenge Kalimasada. Jamus Kalimasada, pustaka jamus jimat Kalimasada. nek wis dipundi teng bun-bun dikekke kancing gelung Wah, jagat niki horeg. Puntadewa muni lindu Wonten lindu tenan. Puntadewa muni banjir Wonten banjir tenan. Puntadewa muni ratu kae mati Sampeyan gosong apake? apa-apa ditirokke Ngomong kompak kaya liyane sinten Mas saka pang ngrasaku sing tak tonton ming kuwi ya ming karo Raden Janaka niku sampeyan bejo Raden Janaka ora duka. nek wis duka Wah. Ngeri deh.
ngeliga pusakane saombyok mboten iso disebutke siji-siji. Ardo Tedali, Artyo Sengkali, kerise pirang-pirang Pandhawa carita, Kyai Jangkung, Sombro, Brajal, wah akeh banget. Janaka Janaka niku beras entah. niku nek pun ditamake Oh, mesti kelitikan bubar. Janaka niku Janaka niku mboten ampun ben-ben. Imelangi mongko Janaka niku ndang dadi lelaranging jagat lan curing bawana sutyaning rat unusaning titah aja kok titah lumrah dewa wae nek Janaka nesu bakal ida wedi. Merga Janaka niku Digdaya tenan. niku Janaka dados sampun sembrono Janaka duwe pusaka jenenge trompet masa kini. nek diunekke Wah, pergantian tahun. anggere krungu apa-apa kok disebutke ya lho Ayo nggo medeni Ratu Gustine kaya ke. nggugu swaramu bombong mungsuh kendhak ruang kok wonten dawuh tontonan kridaning Jayalengkara monggo kula prisani Gusti. Dalan akeh wong mati mati keneng ngopo mati ten kani ngoyo sutuk coco prapteng gigir sukmanyo ilang raganyo terus ngalinde walah dalah wong Madukara kabeh padha jirih getih wedi mati. Endi sing nantang aku? Jenenge Prabu Baladewa. Kon maju ning ngarep aku tak tlikunge tangan tak krincunge sikil keset sirahe barat. Parusmaning jajalan sukertaning bawane iblis lanat. Wong kang kaya kuwi Jayalengkara. Marata jajaba sawangan sebelaras papan para wadyabala kasatriyan ing Madukara padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ora usah dadak ngumbar swara tiwas kokean swara nanging ora ning gunane kowe mengko mengkalah kewirangan kowe bali sak wadya balamu aja waton bisa nguwus parat sapa kowe Senopati Dwarawati Raden Setyaki lho Dwarawati apa karo Madukara dudu sanak tukadang
yen mati melu kelangan. Wah, babu. Akeh cendenge parat. Ayo, ngame-ame jenenge Baladewa. Kon tekan ngarepaning Patih Jayalengkara. Ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak untapke nyawane. Jayalengkara apa? Kowe tak iman. Kowe mengijen tanpa ruang tanpa kanca. Kowe bali yo. Tinimbangane kowe engko dadi batang ana nek Kasatriyan Madukara. Dewas kewuhan kowe bakal ngopeni bathamu piye? Bali ning Jayalengkara bareng karo Bayangkara Sembadra apa bareng karo patine Jayalengkara apa bareng karo bandane Baladewa? Telu kuwi. Yen aku takon bali nglenthung, wah. Tak udhokake nyawaku ana ing Kasatriyan Madukara ora bakal aku wikiring ngono, ora bakal aku abot pecah siramu. Maning jajalan ngece karo wong Ndwarawati ngino karo wong Madukara. Kandhane kon mulih kok emoh. Mumpung terang mulya. Kon dadasi nang kene iki anggep ngopo? Iki ya ngono iki. Wis jam 12 liwat ora perang-perang. Le nonton sambi kudanan iki wadah. Ayo tangi legane atiku. Oh isih. Tiba kantep banget mojo ngelingono risang satriya Wiratantama. Oh. Tiwas mantep le metu bul sencaku isih ana. Untung nang dikepruk gundelmu kuwi. Mula ki aja kesusu nek sutradarane, "Yuk, ngono lagi metu." Awang metu kok kesusu. Engko getun. Lah, metu. Metu ki alon-alon ora tak kesusu. Ais tuwa ora kanggo igo. Bareng metu kok getun. Ngomong apa? Piye lo? Ah mesti mutar. Ketemu karo sapa? Ketemu Rosencaki. Ratu Gustimu ngeyel. Ana 3 perkara mboyong Sembadra, nelikung Baladewa. Apa aku bali entuk kamar? Terus Udawa ning mburi nyekel Batako. Batako citakane bojone. Ketoke citakane bojone Neti ketoke. ayo. Ana merke N kok. Ayo. Sumbar-sumbar kepruk Batako sirahe bres. Ratu Gustimu Krakyana Patih Gletak. mati apa urip? Hati lek wae. Mati. Didikane Ora mbekan. wong mati ki mripate nek kelaran mesti putih kabeh. Ana irenge. Ya berarti si urip dilingke. Ya. Monggo Gusti kula aturi emut panjenengan Patih Jagowiring Kuning tanpa tanding kok tekan negara utawi Kasatriyan Madukara kok mung semanten kadigdayanipun. Monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Emut. Hah? Emut. Emut. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti mumpung anget. Enget. Anget. Kula aturi eling Gusti wae ngaren eling Gusti eling. Monggo Gusti kula aturi eling. Ngesok wedang Apa kuwi? ngiling. Monggo Gusti bantal dawa Apa kok? guling eling-eling. Monggo Gusti turu mengkurep Apa? jengking ngiling. Monggo Gusti numpak becak temumplak Ngapa? guling eling-eling. Monggo Gusti njukuk ra omong Apa kuwi? maling ngiling. Monggo Gusti trompet kayu Apa? suling eling-eling. Monggo Gusti ndodhok raudut
Apa kuwi? Suling. Ra. Aja tak kakak, aku nek dipaksa ngono ki njur metu tenan aku engko. Dadak raudet pecahan kaca Gusti. Apa? Beling eling-eling. Be apik. Yuyu laut Apa? kepiting eling-eling. Dar entek wis saiki. Hawa adem, Apa? dingin eling-eling. Raga togah aku lho. Tiba kantep Bayu Atmaja. Wah, numpak becak temu blak kok. Lingana Satya Wiratantama. Oh, eling tenan to, Lung. Heeh. Wah, parah. Ngantem tanpa taren karo aku. Sinten? Sing nang mburine Satya jenenge Sencaki mau. Nika kula kandhani nika jenenge Patih Udawa. Niki mungsuh sampean saya berat, saya berat. Saya berat piye? Jebul Baladewa mboten mengijen ning nggo wadyabala ketitik sampeyan iso adu arep karo Sencaki. Nggih niki bener omongane Bilung. Monggo nika satriya ora baen-baen nika senopatine negara Dwarawati niku Sencaki niku. Walik niku. Senopatine negara Dwarawati niku Sencaki. Nek sampean mani karo Sencaki arep bocah cilik kaya ngoten nika nggih pusaka jenenge Gadawasi Kuning. Kualik. Kuning. Tamake Gunung Juruk segera iso asat. Nek ming sirah sampeyan prupyur dadi awu kandhane. Sencaki. Sencaki. Nek sing mburi mau sing ngantem aku Udawa. pusakane apa? Batako. Batako kali Praga. Wah, ampuh kekilo-kilo. Tamake WC buntet. Oh, gombal. Lungokke tenanan kok. Niku tenan niku. Wah, ora kumeneman. Oh, nggih mpun ora apa-apa. Doleke kok ngayal. Sencaki ayo, kaya ngopo kekuatanmu? Maju rene. Aja mlayu. Edan. Kiai. Mati kowe.
Mati kowe. Mati kowe. Wah! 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 Ayo re. Wah! Wah! Kok nun. Wong tanah Jawa kuwi lek iso menangan jebul licik. Licik pripun? Senjaki maju Rajen. Dheweke kena siung pengapit ku tak cokot. Tiba mlithak. Udawa mlabuh saka kadohan. Ngewangi karo Senjaki. Upama ora diwangi karo Udawa Senjaki mudhar saka aku. Sing jeneng niku mboten licik ning guyub rukun Bandal rampal. metune. Lho iso didapuk Niku guyub rukun bandal rampal. Abot Padha dipikul, enteng padha dicangking, sayek saeka praya, ngrampungi kramaning praja. kramane sapa? Sampeyan. Wah. Wedan. Udawa tak cokot ana sing nabung meneh. Sinten? Ngantem aku karo guyang-guyu. Sapa lu? Tak ceke dhisik. Waduh. Oh. Candak. Sapa? Patih Mandura. Sapa? Prakuta. Prakutane ya ana. Ana komplit kok iki. Iki ra ketang bayaran dede ning komplit kok kebayi. Ayo. Ayo. Mula nendalatur kula kundur mawon. Mboten sah ngestokke dawuh Prabu Jamurcita matur napa wontenipun nek panjenengan mboten iso nglakoni. Ben Prabu Jamurcita sing nglamar dhewe kalih Dewa Sembadra. Niku nek ndar tokok, niku ya apik tenan. Ning nek sampean maju kurang-kurang bejane mengke Sencaki Udawa kalah karo sampean sing maju bantongane. Baladewa nggawa pusaka Kyai Nenggala, wah nyemelangi. Niku tenan. Wis dikandhani apik-apik. Kon bali kok meso ngeyel. Njaluk mati cara apa kowe? Enta kandhani ya. Ngeyel dikandhani. Tonyo mawon. Kowe mudhar ora kowe. Nggepe apa? Sencaki dilawan. Bali ora? Ora gelem. Ora gelem. Ora. Dantem mawon. Biar kowe. Sapa iki? Bapakne. Kowe bapakne. Bapakne pers. Ngono tak adus gleleng yukan. Lho. Do pucet. Pucet dasmu ora. Lho kok akrab karo wong kono-kono. Lho kanca bal-balan kok. Padake. Harataya. Beda wong. Mulih ora? Mulih ora? Ngayal kandhane. Antem wae. Kono. Biar kowe. Pres. Biar kowe. Nah, mendonang to ngece kok kowe. Ngece kok. Cangkeme lung. Mbah mau nek cangkeme. Udawa itu nek cangkem pres wae. Nah, tupak nang kowe. Nah, kowe. Amuk-amukan pokoke. Oi, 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 oi. Ayo kirongi. Kirangi. Oi, oi, oi. Mulih ra kowe. Prakuta diwaneni. Ayo. Iya. Ngayel kan. Ngayel kan. Pres. Nah, kowe tupak raine. Nah.
dilumahke. Jejeri lemah wae. Oh. Wong kono kok ya do manut ngono. Arang kanca iki. Ora. Ora. Wae anteng dirang. Ora mbilung to? Nggih. Ora usah melu-melu ndak lara awake. Oke. Wis udah durung? Dereng. Padha. Wah. Uno-uno. Ngono. Kowe kok kaya akrab karo Prabu ta? Akrab kok. Sok ijo-ijolan gebeskap kok aku. Oh. Wah, edan kok wonten dawuh. Piye lho? Tak teteke katigdayane. Sencaki iso nampani daya kemandan aku meguru karo Dewi 7 taun. Oh nggih, monggo mawon. Toho. Toho. Wonten dawuh. Rene. Wis saiki tontonen. Kowe senengane mbombong karo mungsuh ngendhak ruwang saiki deloken. Sencaki tak tamu rambangga spira mesti mudhar. Awake gosong, dadane gosong. Kudahe kowe nek Sencaki duwe pusaka jenenge Gata Wesi Kuning kon ngetoke. Sencaki wis mudhar. Iya, nggih. Rasa jongkong-jongkongke. Ndekno kowe ki tak bayar saben sasi kok senengane kowe mbombong karo mungsuh, kowe ngendhak karo juragan. Anggepmu kowe ki balane kono apa balaku? Iya. Wola. Mangka. Wis dibayar saben sasi kok senengane ngece karo juragan ning mbombong karo mungsuh. Kowe ki jane melu sapa? Kowe ki jane seneng melu sapa? Wah, iya. Wong tuwa kok dijongkong-jongkong. Ngapa, Kak? Sencaki mati. Sencaki mati. Lakone iki apa? Kok Sencaki mati sore iki lakone nganggo ndas kebo apa? Lah ya ora ning Sencaki mati. Kuwi iki ora mati ning nata pikir. Nata tenaga merga kesel wis keladuk umur. Ratu iki apike tak kapake, terus Togog iki apike tak kapake. Dadamu mati. Padake bakwan. Sencaki niku menungso padake panganan didamu terus adem mati. Niku ora mati. Niku tetep urip ning nata pikir. Mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Ulah. Bagi melu sapa? Manut ndi sing payu? Mati ta iki? Urip. Dadamu mati. Alah padake dian. Didamu mati. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Totoan? Lho. Wani ngecat totoan. Lho cah gleleng cah cukup kok.
Manut totoan. Iya, dados. Nek mati piye? Manut. Tak pecah ndasmu. Derek. Ning nek urip Manut. gajul. Iya. Iya, dadi. Biyen wae. Neter ketrimaning uripku pokoke. Mbora leman rong. Rasa cerewet karo ngapa kowe? Mati tenan kok aku nang cedhake kowe ora ambegan. Urip, Mati. urip, Mati. urip totokan sisan piye? Ayo. Iya, Nek mati manut. tak plotot wetengmu. Oke. Nek urip Manut. tak betot. Iya. Dadi ya gleleng iki. Ya mingkari tumbuk bejane mbilung nek sencaki mati pecah sirahku mlotot wetengku. Ning nek sencaki urip gajul juragan betot kakangku. Wong edan. Wong edan apa? Totoan kok wong edan. Mingkari delok-delok wae. Wong ki mingkari naker ketrimaning urip kok nek ora ketrima uripku ya jeblok wetengku pecah sirahku nek ketrima uripku ya gleleng. Ana batur gajul juragan karo ana adi betot nggone tok. Gleleng metentenge wani. Wong edan arep ngopo kowe? Lho pripot to? Lho, sembrono iki juragan. Juragan apa? Nole. Patang nomeran nembus kok. Wis. Piye kok? Mangnuleh. Wah. Harus main jajalan. Sencaki urip. Ana 12. Ora minggat tamu dari kondo. Mas. Ngopo? Nglunasi. Gajul tenan keparet. Utange padake. Meso nganggo teklek. Men lara e. Kene kok. Aja lu aku kakangmu. Kakang apa sak betotan. Kene ta. Iki tanganku wis tak kei wedi ndak mrucut e. Preh apa? Wis tak usir-usir ki wedi. Aja lu. Sak betotan kok. Ming muni pisan wae makluk perut tak wis. Aja ana. Aja. Ngono bukae garuk ngono. Gowo. Nah, ngelaki to. Mau janjine piye? Iya marep tekan gone mlayu. Mlayu metu. Isen-isenke to. Kak, kene ta? Aja wis. Utangane kok apa kuwi? Ya wis ora tak betot, tak klip wae wis. Aja aku kuat tenan. Pokoke ambek tekan kumbengi tak oyak-oyak pokoke nek urung betot nggonamu urung lega. Tak betot terus tak foto sik ngono ae. Anggo ngopo difoto? Nggo sawang-sawang. Nek aku kangen karo kowe barang. Wow, moh. Kak, Moh. kak. Moh. Men nggih. Niku Den, nang cekel ketok niku Den. Nah. Mbok nek nulungi sisan, Piye? kan melumah sisan. Berubah. Guys, tak iki wedine wis ilang e. Engko ndak meng klunyam-klunyum wae kok. Guys. Melumah. Berubah, ora tak pecah ndasmu. No. Kene ra urung ya pasrah. Ndekno dadak sok kipo-kipo. Wow. Ora didekap. Engko tak dekepe. Wolong. Wah, wong lur. Ora kok aku wong anu kok tata krama. Ken mangap, Den. Loh, kene iki kok sampean sing Maaf. Lah kowe le omong ra cetha. Lah nggih.
dadi latih. Kowe. Wah, pindho apa? Gleleng kaya. Kowe. Cah menangan nih wajake. Sapa nyedak Giajul. Tangi. Oho. Oho. Aku piye? Apa? Aku. Asem. Oho. Apa piye? Oho. Bosok gundulmu ya. Pecah siramu. Maju. Ayo, amuk Suramanata jalan. Ayo. Setyaki, mundur dawuh. Mundur brangkang. Tak dawuh iso mundur ke Jalengkara lak kowe mundur nang ngarepe Baladewa karo piye? Ih, kawin kanggo Prabu. Sekawe kula saged ngimbangi kekiyatanipun Patih Jalengkara. Nanging dumadakan sareng piyambakipun ngedalaken daya kemanden. Didaya sekti kalintang jayaning perang jebul Patih Jalengkara boten saged dipun sangga enteng. Lho. Ora iso sangga enteng piye? Kula dipun damu panas dada kula temah kula mundur ka Prabu kula semanggaken tentrem lan putripun kasadeyan Madukara gumantung dhateng Paduka Jengkaka Prabu. Iblis panat karo mrene jajanan Sukertane Bawana. Kon piye sawang kaya wujud Jalengkara Pak. Amuk Suramanata jeneng timbanyen padha-padha iki nata Mandura Prabu Baladewa waning pintu asih Jaladara ora lakon tinjung akhirat dening aku Drajatapa kowe Pak. Wah, mau ngasah kaprawilan gembelo sirahmu gleleng pasamu barat kowe. Kowe iso ngunturke senjata karo Utara karo Pragotayo. Aja wong kowe sing tak unturke. Baladewa etani ngono. Wah, ora minggat tinjung akhirat nyawamu piye? Muni piye dapurmu? Muni piye? Tinjung akhirat. Tinjung akhirat. War ninjoke Baladewa tekan akhiratmu piye? Hah? War Baladewa tekan akhiratmu piye? Arep mateni karo kowe. Wah, bangsat elek. Kowe gedibal wong kono-kono wong manca negara wani karo Baladewa sing tok menang apa? Ora kelakon minggat sing dadi nyatane. Piye? Sing dadi nyatane ora minggat candhak ndasmu tak dugang tumplak boko. Ayo. Matna sastra jenengan tekanan juga isenmu. Ora bakal mundur sanggah. Kurang sektimu kula kurang gawan Baladewa. Ayo, sak mbokmu sak maratumu kon mati kabeh. Ora kakon mati dening Baladewa Drajatapa kowe. Mati dening Baladewa.
Mati aku. Sabar. Sampeyan nek ora kula saut, kula geret jak mlayu modar. Aduh. Wah, nyata apa kang dadi kandhamu? Baladewa tangane ngantemi sikile ndupaki cangkeme ngunek-unekke. Wah, nggih. Nganti dublak tungkang. Dumblang tumplak. Ah iya. Mati aku kok. Mbon. Iki nanti. Ampun seru-seru. Iki nanti. Teng jugangan meneng mawon. Waton slamet. Baladewa ora weruh. Wah, patek kok jak brangkangan ning jugangan. Meneng mawon to waton slamet, meneng ora? Iya. Tutuk gundul. Wis dislametke isih unak-unakke. Aduh. Bilung nanti. Modar. Klitah-klitih senengane cah cilik sampar Baladewa mati. Kula kok. Meneng mawon. Asemi ditinggal ta aku. Kak? Kak? Kok suarane biru? Nggih. Sek mriko mengke nek balik mriki kula kandhanane. Kak? Nang jugangan to. Nyemplung gak keplaki kowe. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu maju iso ngundur kencai karo Dawa. Baladewa metu. Bules lanang perang jajanan bawan karo Baladewa padha karo tinjung kanggo dublak tungkak cangkemmu brong. Sakmono to sak bapakmu sak mbahmu kon maju kabeh. Ora kok mati dening Baladewa derajat apa kowe? Kaya ngono kuwi. Lah iya. Nek ra tok saut tok geret modar. Parusane jajalan ilang tangane bake. Wah, panjang maning jim setan priwayangan. Ayo, aja ndelik. Wak longgo nenggala, telakmu ora modar, guroni kowe. Aduh. Ndut. Heeh. Mambu. Biasane ora. Mergane aku ora mangan apa-apa. Dadi ora ana ambune. Wadek banget ku. Bilung ngentut. Nyun ngapunten ketrucap. Manus main jajalan. Iso ilang lap. Ngalas digoleki ora ana. Wah. Jaya Lengkara ngame-ame karo adhiku. Jaya Murcita kon ketok ya. Kone keset sirae. Janji ketok aja takon dosa. Setyaki. Wonten dawuh. Utawa wonten dawuh. Prakola. Wonten dawuh. Goleki tepung gelang sing memet. Gon-gon sing rumpen rungsit didukiri. Pateh mau kudu ketemu. Nggih. Wah, bahaya iki lho. Wah, bahaya iki. Apa dikekke wae yo. Ojo kok dikekke ora. Kon ngijoli pecel lele. Kok iso ilang? Sapa lho? Senjaki. Sapa? Udawa. Aja seru-seru ndak wonge krungu. Ora Tak piye? Nek konangan tanggung jawab. Rasa ndik rasa. Kakangku Dawa, wonten dawuh. Kok iso ilang? Kula nggih gumun. Senjaki. Rada medun. Heeh. Goleki ya merkoso tenan. Wis bablas. Kowe ku ngopo? Asemi. Udawa ndeleh tegesan ning ndas kowe. Kemritik ke. Mula ambune kaya kobongan. Kobongan-kobongan borok. Oh, Mateng iki. Dicipi piye? moh. Enak lho kok canguk. Canguk-canguk.
Oh. Ora diae-ae nek krungu. Seneng girang. Ha iya. Sencaki. Udawa. Ayo. Sopo? Pragoto. Pragoto. Ayo. Sopo lho? Kresna. Kok Kresna? Kresna ki rak ireng to? Saka ngisor ki tak delok ki ireng ki. Ireng blirik-blirik kan. Tenane. Aku kok mak pure. Paling Kresna bar golek wedi paling. Ayo ora. Dititine. Ya, Sopo? Sencaki. Udawa. Selamat. Rasa Ketontoe. Asik ke. Ta. Kresna ta. Ireng ah. Oh, Neti. Klitah-klitih ngerondani bojone cacek. Ayo. Canda motor. Blem. Setyaki ngono dawuh. Eneng swara mlum-mlum masa. Lho ki senengane bebeda. Tenang wae to. Tekanan rocah kendel ki tenang wae. Gecek sirahe. Ayo. Setak. Ayo. Ayo, Kak. Setak. Moh. Sedirit. Moh. Kok kaya ana sing nyenggaki aku iki. Oh, krungu tenan to ora. Raro. Wis sabar. Ora weruh kok seneng ora jam. Ora seru. Ora seru. Ora weruh kok seneng ora jam. Pancen pratatanan. Pekan. Ora sampekan mbok ben. Anggere ngono praguta aek-aek wis. Piye kok? Pelajar mawon kundur teng Plongkowati matur Prabu Jayamurcita. Ono? Liwat ndi? Liwat ndi? Liwat ngijo. Pengajar. Buku ngopo to? Seneng ya? Brangkang wae brangkang sing wigati slamet. Nggih monggo brangkang lho. Mah, aku arep mlaku biasa. Brangkang. Ngerti.